Ayo, ayo joget yo, tak garape DJ. Ala eyo, eyo eyo. Yo Pak, joget Pak. Yusnia. Pripun Mas? Kowe kok ketok ayu men wengi iki, Nduk. Alah, lah iki mesti enak geleme. Aku terus merinding yang awak ngerti kowe wengi iki yakin. Merinding mergo apa? Adem? Merinding mergo adem? Mergo kesengsem karo ayumu kuwi. Mosok ndelok wong ayu merinding. Iya iki. Cuh. Jangkrek tenan ayo. Ora roh wong seneng tenan asline kok. Yusnia. Lho, kae wis ayu-ayu ngono. Iya. Iki kok enek piai sing bagus banget, Nduk. Endi ta, Mas? Iki tak kenalke iki arek iki. Oh, aku wis kenal. Wis kenal arek iki to? Mas apa ya? Karo Mas apa iki? Mas? Mas Riko ya, Mas Mas Riko. Riko. Mambengi aku dicueki ora dijogeti. Iya, saiki joget ora? Lah iya. Mas Riko. Lopo? Manganmu sedina apa entek telung beruk? Ayo, Nduk. Iya. Cedetan sajrone ati kangen saya merati. Aku gawe dadi Margoleren goyang di tempat. Mas Riko jangan joget, Nduk. Mas Riko goyang. Lagu apa? Iya. Ayo Mas Riko. Yen liwat aku kelingan kumpul kae biyen tak goreng ning cagak
dicetakne.